wingi dolanan tindo. Ayo ta. Ning gembira leko. Iya. Aku sengit. Ora dolan. Aku langsung kuwi lha main jengkelke. Iki dolanan tindo. Aku ora dolan iki lho. Iki ora dolan Mas tuku ya mbok ora dolan kok ngomong dolan ngono ya ta. Dina minggu torne Ece ono tane ono unyu-unyu ono sentimen opo-opo ana nyiptakan ana kandelani ana ingin jajan jagae ragotiwa cah cilik muda-mudi lan sentuh terpisah Dina minggu ayune gembira. Wong sing pinarak lak ya wis do sepuh njur kelingan jaman biyen. Dhewe kan nonton swasana. Nak sing nonton nang kene iki kok 10 tahun ke bawah ya balonku ada 5 ya ngono. Oh ngono. Lah iya Terus nek dadi sing 15 tahun ke atas, endi? misale sing 15. Gek cara gek mbambang-mbambange to ya. Oh kidul kae apa ayo ngono. Ayo ngono iki. Saya metu kok. Karang yang ngono kuwi iki ndelok mosok sepuh-sepuh ngene kon kidul kae apa mreteli. Ya ora apa-apa ya seneng nggih Pak nggih. Oh, remen to, Pak? Remen kok. Ya yes. Kene iki nganu lho Mas akeh warok-warok ngono kuwi. Wih, Dadine nek piyayi sepuh-sepuh ngene iki ya tetep seneng. karo warok kuwi no. Heeh, remen mboten to Pak? Ora paling iki Senenge lho. warok kene kuwi kan figur salah satu orang Jawa dengan suku tradisi terkuat kuwi mbiyen Warok Ponorogo. Nggih. Kula dijenengi Warok kuwi golek wong digambarke senajan ya ora kudu teng petekol gering-gering ning kasektene iki lho Nak. Mula nganti pulau Jawa ini menistari Warok ini mbayangake kuwi prajurit kekuatan lho. Oh, kaya padane iki kaya nek ampuh ngono lho Pak Warok ki ya. Ha iya, dadi dinatah mendat jinara menter ditumbak lakak-lakak ngono kae. Jane nek sampeyan ya patut lho Pak dadi waroke wong awake ya oleh. Gegeden Ya lalu wis ora. sandangane ana sing adol. Oh, Ya wis no. ngene ora. Dandake. Paling ora aku sencagi. Oh, Warok sencai. nyelpit ning jero truk. Oh iya Pak piye Pak? Aku nek nganti ora meleh berguru warok apa ora aku sing remuk didu karo truk untung warok. Oh iya ya warok ya Iya. warok jengkelit ngono. Ayo ta sing kali Mesake. ini. Heeh. Piye Pak lara? Ya sithik nak engko nek wis dipijeti ping pindho ora. Lah kan mau wis pijet. Ya iki mau kayak darurat. Iki mau pertolongan darurat. Oh IGD mau etok-etok IGD Iki ini ya. engko tak gawa nang gone apa jenenge? Salon. Calon sangkal. Sangkal apa? Sangkal apa? Sangkal pinu. Ah, sangkal Pinu. buntung iki mau. Sangkal pinu Pak. Sangkal pinuk lah nek karo kowe. Cocok karo era iki. Nggih niki duwe keunikan dadi cah cilik suarane iki pancen wis ditakdirke swara Jawa iki apik ngono nggih. Sae kok apik. Wah, apik iki ora luwes. Sae? Sae? Kangge paseksen. Sepisan malih sae? Nah, ngene iki lho. Apa? Wes. Ampun Pak. Ngene nek ngene ora nek biyen sakniki pun boten nggih. Adicara salajengipun nggih menika telusupan utawi berobosan ora ngono saiki. Aja. Nek biyen dono ngisor kowe teng brobos sedulure do blobos. Saiki wis ora no budayane wis ilang. Ilang. Ah ya suka sithik. Ah sithik ning kok ra regeg ya, Nak. Heeh ya. Ha iya, timbangane akeh ning sepi. Piye to? Nggih, iki kon ngopo aku, Pak? Tembangan iki senonton ora ming kene lho, Nak. Iki sing do mriksani lumantar live streaming iki mau Pak Puguh ya mriksani. Iki Nggih. mau Pak Puguh tak tonton dhewe karo sinambi sinau. Oh iya, Pak iya. Puguh sapa? Kak kandhanono mesti ra ngerti kowe. Lah sapa? Di kandhanono ora lakon nyumbang wong adoh kok kowe. Oh iya. Iki nembang. Mbok menawa sing ngersake nek ora ya kowe sing ngaturi. Mbok pilih wonten pamundutan lagu mboten, Pak? Apa? Loro ati luru. Oh, loro
ati dua. Antara teksek. Loro ati kok ping Oke, dua. siji wae rasane ra karuan kok loro, Pra. Ampegane priye loro ati loro iki? Lah maksudnya ki patah hati ngono lho, Pak. Ya iya kayak kesenggol wae larane kok ngene kok iso tugel iki yo priye? Maksudnya ki putus cinta ngono ki lho. Sampean ki tau loro ati apa ora? Lah nah, aku kan wong ora tau ndek cinta, ngapan putuse? Lah kowe ra ndek ati Yo ya. ngaku tumbas kok gitu. Oh, iya. Tumbas ya. Ya. Ngono kuwi. Heeh. Ya dadine ra tau ndek loro ati. Ngono ati iki gek nyawana sing diodol kok cok digawe loro ati iki cok salah lho, no. Lah ngopo? Pokok wis kira-kira rada rekoso, enggal. Lah nek wong tulus ki ngono kuwi to ya, Sing Pak. paling apik ki wong ndi? Wong paling cerjen iku nek ndek duit. Kok Aku tetep duwe arek kaya ngopo ki duwe. Tresno iso ditumbas kok gitu. ya nek aku ya ora iso. Ming gurung. Aja. Ah wong ki aja cocok menghakimi dhewe lho, nek wong kan roda berputar. Lah ya nek Ngono. bunder nek kotak ya. Lah iya apa roda kotak iki? Lah iya nek roda iki nek bunder. Ya ming ngene ndongane nyenyuwune karo Gusti Allah ki dhewe ki diparingi sing ayem tentrem. Amin. Aja nganti ya perkara nasib ora apa-apa aja nganti. Nggih. Kaya ngono. Iki jare Bude nonton. Kok sampean ngomong muni jare nek tumbas? Aku ki macok sangon kok piye to? Ki Macok sangon. kok nang omah dengaren yo kok biasane karaoke kok ora sangoni lho nak aku. Wah, Mas Dikon. Iya. Saman ki nang omah mah bosen aku ngono bojoku. Oh iya to? Iya, kono ndang lunga. Langsung serapat. Iya, kuwi sing santai wae lho. Iya. Cocok gawe kemrungsung. Nggih, Pak Ki. Urip pisan kok kemrungsung. Iya digawe santai ya, Pak. Nyawa ki ana sing dodol. Kaya nek manggung ana kuwi. Nembang sing kepinu. Ya minangkane pamburutan mumpung lagi ijek sepi ya, Mas. Ha apa to? Loro ati loro. Oh, loro ati loro didangu Pak sinten? Pak, Karo wong kene ora asmanipun apal. sinten? Pak Ponidi Tenan po ora? sing kono kenal karo kowe kok kowe ora kenal kono. Tenan po ora masa? Kayak jenenge. Yo pakai jenenge. Berarti bapak era sampean. Sangoni. Dalem? Oh kancane Pak. Oh. Kancane Pak Ponidi. Oh, sing tau cerita karo aku. Ngopo? Di kanca biyen cok kluthuk ndak sampean? Ngarang kluthuk. Iya. Kanca ati apa ki mau? Loro ati. Loro juga. ati loro. Iya. Tak tunggu seliramu
juga sampun nggih Pak nggih. Ternyata ya gayeng ya Kak.